dari Padepokan Star mempersembahkan Koro Koro. Gawat. Apa sih gawat, Kong? Pokoknya gawat, ini kahanan tambah panas. Yo, kahanan. Suasana tambah panas. Iki. Di Surabaya. Tukang-tukang soto. Tukang-tukang cendol. Tukang-tukang rawon. Kabeh tu diciduk, ya kan? Yo, panas suasana tambah panas diciduk kabeh iki. Wis ya, iki wis gawat. Ya, iku kan beredar anak-anakku kabeh. Ojo termakan hoax ya. Kuwi lak mung meme sing dibikin oleh manusia-manusia nduk medsos kae. Yo jenenge soto yo mesti diciduk. Nah, ora mungkin soto iki ditaning ditawur-tawur koyo wong gawe pecel kae. Ngono ta, Mo. Ngono ta, Mar. Mulane to kabeh kuwi ya pancen kudu ngono. Yen wong sing padha ngerokok kabeh do dicekel ya. Ngono. Dadi bukan berarti dicekel karo polisi, bukan berarti diciduk karo aparat. Mulane to ojo terpengaruh meme-meme kuwi. Ngomong-ngomong soal diciduk, aku iki ngerti. Dhisik sadurunge ana sower-sower kuwi. Perawan-perawan kuwi yen adus, selain adus coba perawan adus kuwi, misale sapa kuwi? Bintang film India kuwi sapa kuwi? Apa Jepang kuwi sapa? Sapa? Bintang film bokep India Jepang kuwi sapa jenenge kuwi? Miyabi. Miyabi kuwi mutu dibredeli arep adus, dibuka sik kutangi yo. Terus dibuka sih pelorot apa nih sarungnya, wah bosok nganggu sarung miapi nganggu kimono pelorot dah. Zaman saiki nganggu shower iku apa bang? Shower iku sing koyo udan gae. Oh sing koyo nang pancuran sendang yo ning roto jujur. Nah miapi zaman dhisik kuwi yone atus kanggo polisi. Loh, maksudnya piye? Nek atus diciduk nganggo siwur. Mulane to. Jadi dulu tuh lebih gak aman. Perawan-perawan desa, kembang-kembang desa kuwi anggere atus mesti diciduk. Ya, saiki ono ya enten ono sik ya ngono lho. Dadi ngono. Mulane sepisan maneh di zaman informasi ini, di zaman serba media sosial ini jangan sampai terpengaruh oleh berita-berita
palsu. Boleh terpengaruh oleh bintang film panas, tapi jangan terpengaruh oleh Surabaya yang panas. Nek Surabaya panas itu memang dari dulu zaman ibis kota. Di ibis kota sudah lewat, di Surabaya yang panas. Ora ono di Surabaya yang adem. Sing adem kuwi Jatinangor. Ya ngene kaya Ciwide kuwi adem. Dadi ngono. Oh. Yang ngono aku saiki mudeng. Dadi sing diciduk kuwi ya pancen iya ya pancen tukang soto ya diciduk ya. Lah oh iya malah bumbu pecel ku ya diciduk ya. Nek diciduk iya bumbu pecel ya diciduk, malah sambal tumpang bareng ku ya diciduk mulane to. Nek gawe oseng-oseng apa nyangkrai apa nu akhirnya pada akhirnya ya diciduk. Ya wis, Bagong. Apa mau? Lan kuwi, Gareng. Ya mau. Kowe Petruk, yo siap. Mulai saiki janji, ojo gampang cidak-ciduk. Ngono lho. Ojo gampang cidak-ciduk lan menyangka bahwa yang menciduk itu aparat, orang-orang mungkin bahwa karena pada dasarnya kowe yang menyajikan sop nang mertuamu, yo ora bakar disesep sope ora bakal diseruput, mertuamu ya bakal nyiduk sopmu, ora nyiduk utakmu. Ya, wis, ayo, saiki le, iki bendaramu Arjuna lagi nandang Sungkowo. Nandang Sungkowo. Sungkono apa Sungkowo? Sungkowo nek Sungkono kuwi jalan di Surabaya maijen Sungkono kuwi ndasmu. Sungkowo ya. Ya wis ya. Saiki merogake awake dhewe budal kanggo nderekake ngiring tindake laku Raden Arjuna yo. Oh ya. Let's go.